Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, jadi aku nagih korek mergo aku gak dijak. Gak ditraktir dhewe iki engke aku. Piye? Bojak dhewe. Korek tet. Eh, kok gak bojak dhewe ya? Jane gak. Piye? Piye? Hei, kita akan menang banget. Jauh, udah gue tas patonan. Iya toh, ngono wiye nek karo aku. Utang sih tuh kok negro sak ada. Sok gak ngancuk. Nek apa? Utang sih. Nek bayar aja ya. Gentena no. Terus sampe tak gentena tak tukok nang warung kopi. Jire wong pusat tak tak. Lah masalah duwe aku gak duwe to. Lah masalah nyali aku. Angel ge delok lepe ret, lepe kano. Andi tak komen. Di nek soleken kano. Iki korek yang sing traktir yang ngelus jodoh. Astagfirullah. Ini ganti kele. Coba. Ini gimana piye ceritane? Aku iki kan ambek bedug iki. Ora sengaja marana rono. Jebane pedokan iki. Dadi yo padahal rindang diparani. Terus ngono lho, aku yo gak di WA apa-apa lho sampe tak dudu doyok nang vloge doyok apa deloan. Nek ngosok gak gak? Terakhir korek WA aku tanggal 21. Lah saiki wis tanggal 23. Ya mau segore entek ra ono kuwi. Alasan mungkin. Kabeh ya yo. Wingi lho mobil ngono teko nggo sego. Di cisu e mosok segore entek. Kayake nyadran duren nyadran. Tutup. Iya yo, bener ya yo. Iya. Eh? Yo guys, secara karek 10 piring tok iki. Kosok. Angge delok leping lho. Wingi mosak senek e kok akon entekno. Wis esku ki kok bayarin lho ya. Iya. Coba eh? Cuma janggutnya saya ngoh aku doyok tuwek kok ya ya orang apa orang iya iya tuweknya tiga gigingan terus lu eskup bayarinnya duk udah lu los duk aku kapin lah aku dang sing bayari iklan roh rasa uti lah gak tujuannya ya masuk entek roh kok entek weh WE lo udah tak tepuk nomor dulu kok udah ya over dulu lo dang kok doyok utang sih coba ini doyok kira bayaran nih kan warung kopi larang warung kopi yo warung kopi karo grup retek warung di warung kopi lah yo yo lek lek yan apa ngene iki lho Suryano lho setil gaji korek 1.500.000 eh lo piye lo sudah sadar ya yo jadi kowe yo lha kan bayar sudah ada enggak apa to kowe lah digo bareng betulnya saya pribadi ini loh ini betulnya toh janjani ye gak tau sadar lo ini gak lo kone gue bareng kok pas gue sadar satu gue mending ngetak di jurus nih gue aku sadar ini apa lo lo bang dong di di ya aku nagih kore di aku gak ditraktir di yang pertama kok sampe gak tudun iki. Jenenge gawe segore entek di. Pas semane aku. Aku sampe lah gajian pertama gak gule iki. Iya. Jangan lah bakso. Mau masak dhewe ae yo. Gak. Ya ret aku njaluk bali sak gule ya sampean. Aku nek gajian pertama sego pecel apa wae. Pokoke aku waduh ae asem rengut. Iki aku terus kemelos dodo aku bang ngomeni live Andi live IG. Ngono di ngono ya di traktir korek tok. Lah ya si traktor korek kaya. Ya Allah korek tok gawe WA aku tahu. Masjian kudune karo saiki. Masjian kucing sing bedino amar yang ngeplok bareng jaring bareng ora di WA kok. Rokok bleblek dintekno. Nemen. Aku lho. Gaya nih. Aurane dhek wis beda. Lah WA aku piye no di? Piro imonikon sing nganu kae metu. Umil e. Gak metu anune keluke lho. Keluke ya. Heeh. Ngece ngece. Ngece ngece. Mangus ora tak balesi. Nyaporet no. Ayo melok pora ning ndi no? Butuhmu dan gone dudek aku langsung mlayu mlayu rene nganti ban dijak rono. Itu iki pirang dino? Kira gak sedino. Aku budi aku pirang minggu. Ayo, wing ke 3 dino no sesuk wis gandul darpong. Rencek. Wing rencek. Heeh. Jenenge serival abadi lho malah kowe sing di WA lho ya yo. Heeh. Tenan nak WA lah gak percaya iki lho WA ni. Enak ya, enak. Lho, enak iya, dodono yo. Ya korek pertama-tama lho pertama-tama lho gambari iya toh apa terus pesan tak sumandang rene cek dudek lho nek iki sembuh angel ya lho ya lho ya lho iki sego bebek engko eh ya tak wis kubis deh dan tak surya sadan lho arep grup retek lho wis aku lo gak jaluk boleh enak gerak-gerak aduh dalum ya apa tuh aku pengen roh dalum duit malah bawa-bawain lo aduh kok sepil oh rara sepil dang
iki lho koret anu kokno kanca-kanca rokok alhamdulillah. Gak sido ret wis ora iki grune alhamdulillah ret. Iki opo iki duite teh duwe diu lah yo tuku surya opo oleh dah bajingan ini ternyata sini jauh ini red red dong red jajal anak-anak ya eh blok ya Allah blok satu red blok biar aku surya kiranya berapa loro surya si tok aja toh aku surya si tok lu manut lu caleng lu ya yuk kira red loro apa telung ini lu maaci koret lak loro kita tak tuku loro loro ya loro maaci koret. Terima kasih bawa. Terima kasih. Melet toh? Aurane duwe do. Wong nek duwe aurane duwe do. Asem ane. Seger kok. Wes ora tak aurane beda wesan. Auramu nek auramu piye, Dik? Auraku ya pancet ngene iki, pucet. Pucet ya, Dian. Pucet. Arep aku sik akeh. Pucet aku arep sik akeh. Aku apa ngisori gak? Gule ibu ibu nanti. Hah? Gule ibu ibu. Siapa kowe? Kowe lho. Ibu pimpiro gule iki lho. Pisan-pisan segone iki terbakas kok ngengkel e. Gone saya. Gone gak enak ta. Gone ora enak. Gak enak, gak enak terus. Ono pek ngremo ras do mangan kok malah gule ning jobo ke. Malah yul-yul mangan belung. Lah. Kok mosok nganu enek anu. Eh, cepet iki. Eh, Pong, ada rokok digoleki. Gak enak tak cerita karo Mat isine. Ada rokok apa? Wong berarti wis. Ada rokok ngumpul dadi cerita. Tak golek karo. Apa mblokne apa mblok? Isine apa? Seneng gue. Piro? 200 piro ngono kok. Duwe sapa? Berarti tak colong dhek kene. Sing gue asale nek ora kowe. Sing dhek iki. Dino iki ora jek. Di atas angin. Oh sudah di, sudah ngebel Riantin wah tadi kok. Cok direkam. Yo ben. Nge ngebel tin ngono di. Wis tok ya apa tok iki? Apa terus kok jek kowe aku jek pengin mengulik kowe kowe. Sale kon ndak kon ndak ngeplok. Heeh tok. Ya wis ngeplok ya. 15 menit kudu. Kesan takon kesane dhek piye? Kesan dan kesanmu setelah menerima gaji piye perasaanmu? Kesanmu piye rek? Setelah menerima gaji. Rasane kowe alhamdulillah rek. Yo, setelah aku tau kenek kopi rek iki lho. Allah to. Lowe wae tak kemal kene. Yo, piye kok? Piye? Kesan-kesanmu lho lagu. Pertama kali gajian. YouTuber. Piye, piye? Piye? Ya, senyumi tandanya apa? Seneng ah. Ayo red. Sabar. Apa ini sabar? Gue kerasanmu nyantol yang kok anu jan. Semangat tolong nih. Kamu harus semangat let. Ngono let. Ngelap ini terung dino terung bungi. Iya, terung dino terung bungi. Iya, menambah. Menambah apa red? Menambah kelupik. Menambah estimasi. Bener lho, dukawan lho. Menambah estimasi. Menambah Master Pong Siru. Nah, terima kasih Master Pong. Arangi bulat. Terima kasih Mas Harto Pahing ngono kae ya. Terima kasih Mas Richard ngono gitu. Aduh. Lucu anet. Aku di cair geng tuh. Hah? Aku di cair geng. Tapi kan lu tahu. Gue pahim menang nomor tuh di sini. Kasmu ira lo, gue. Gun, tidak kayak Gun, rese. Mie di biar gule ora. Karo koret. Eh? Gak. Ya wis gun padha aku gun. Oh, yo mlebu tiga ki padha aku ngono. Wis. Wong kono dhewe cair kok sok. Wes. Heeh. Wis cair tenan ora. Wis cair gun. Oh, saya kelajikan sapa ya, Jal? Kayak Jal. Wah, ya nih. Wis tak do. Gulekane kesit to. Ngono ngarani wong. Piye, Rat? Gulekane kesit dire. Kan kesit celurut ngono. Ya layak kok male plengah pun. Lah yo. Wah, jo layak. Aurane beda e. Rat. Aurane beda yo. Oh. Male plengah-plengah lho. Tapi dengan tampilan baru saiki lho. Piye? Dike yo. Motor lu langsung hijau lho kuih. Langsung hijau. Sekupi umu ya? Hijau langsung.
Jawa langsung. Lek lekan. Ambil itu kok. Lek lekan. Bos aja jalan lek. Yo ora tak jauh sik paling. Iki rokoke tukak ono Viga iki. Kayak kudu muni. Makasih Koret ya. Ya tak sing mburi mbok tumpaki kebon kok kayak enggak no. Enggak no sak nang ngono. Sopo to kok Kak, kak iku ya. Unisega. Terima kasih Koret. Kira kok njaluk Surya ki. Yo iya to kok. Terima kasih Koret. Kulit malah nama fix. Kak ya tak isai. Ini gak masuk teng. Susu e cek 3 bulan tak isai jadi kok bahaya. Yo wis ana usaha kok tak piro kok. Sama sore Pak Didi. Lara untu, gak iso takoni lara untu. Wingi kan kok biobat bate. Eh, mbok ngene mah kok nyuwuk loh. Ojo. Eh? Ku glagri. Delok mental ya. Anyu mbokku ya? Glagri. Wong lewat kene karo digor lo. Apa? Yo cek nek perlu. Yo wis ki aku sik mengapa? Mengulik Koret. Ya wis vlog hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.